iki. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo tebok dhewe. Dalang enteng gari teko terus ngono tek ya. Sik, Rene, Met. Rene sik. Ah, megah, aku gak Rene. melu ki. Wis mati uripem bengi iki kowe. Lah, Wis aku tau didoni dalang ae napa niki mboten mikir, mboten melek suwengi. Niki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah Dalang lunjringan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti muyo titip aku lho. karo para pelenggah. Terus, Loh, weh, ngawur iki. iki Mulai jane aja- dagelan Paula. Aja nyepelek. Piye ngambil sing apik? Ayo. nyambut mikipun, Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Sugeng dalu Cak Slindro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangik, Mbak Limbo. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur, Nggih. syukur menawi kados. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Terus? Suwe ora tau ketemu, dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458. Semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh, nggih. Bapak Bupati, Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika Nggih. kanthi ajitara tasyakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih Nggih, parikan pun. pantun. Lah nek jenengan pantun mboten sampun to kala wau? Sampun. Lah nggih wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napane? Loh, kok napane ya parian? Enggak. Aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisik getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Ya paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kowe ape ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku, kok kowe ra enek kowe rene nyapa? Lho sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo. Lah terus aku Pak Bupati. Lah kok terus moro-moro nek awakmu ki lho. Loh, lah kowe lehmu WA aku piye nyuwun sewu kula ulur siyen nggih Mas. Nggih, padangke dhisik, cetake Sik, dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Piye? Iki mumpung urung kelakon lho lekku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah yo aku takon to tanggal 24. Dro tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sapa ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Sik, Kuwi lho Sik, jendalu sik. Pak Bupati. sik lah Sik iki sik kok sik dijelaske iki urung cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke urung jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten hari jadi. Ah sik, ah kuwi. Enten wayangan. Ah. sing ngasto. Lah sing ngasto Mas Mas Cahyo. Yo. Lah. Mm. Lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene. Loh. Lek ngabari piye lek WA piye? Lemu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 Juli. wayangan, Mm-mm. 24 Juli ning alun-alun Madiun Madiun, Caruban Caruban. lho ngono. Lah aku gak melok Lah niki jawab siap Mas. Ngono ki. Sing siap apa ki? kadung dandan kok terus anggaraku aku melu sapa? Lah nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Loh, Ngono lho. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Ya. Ya aja Kuwi lho ngirit-ngirit dalu. ora. Macange Mbak Yu Limbo. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. ndonga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri
masyarakatipun guyub rukun Allahumma Amin. amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongakaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya Mas ya. Mosok ya ming guyub rukun sing nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Lho, Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu aja Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah jenengane dereng apal. Bose, kula mboten Pak. ngerti malan. Lho, Kula kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. lho nggih to? Nggih. Tapi rak dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kowe kula man- saking apale wong dianggep anak. kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. leres Pak, Pak. nggih? Dempelan Pak. Wah, Nah. tiba ya leres ya Mbak Cangi. Ya bener pancen panjenengane kan piyosan dempelan kono. Lah, niku SMP Mas, SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wih kok ya apal kowe Mas. Lah aku kok Tapi nek SMA ora mungkin paham nggih Mbak lah Cangi. ya saking apale ngerti. SMA SMA 1 Madiun. sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, Kowe kok ya peso Oh, ya, tiba ya. nyolong iki pedal lho wong- iki. wong ditanggap ki ya kudu ngono kuwi lho Mas. Nggih. Ora kok kursukur omong dongane S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati. S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, Hobine Bapak Bupati apa? mancing nak boten lente kok. Lho. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lah ki nyapo takon Sing hobi. hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Pancen- Bupati iki selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas Yoyo. Leres nggih, Ini selalu ad- keliling nyambangi warga masyarakat. Oh nggih. Ini adalah Bupati Kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener, biasane Bapak iku kober tilik wargane menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. Oh. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nek nganggo? Nganggo R. Oh. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R kali. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R R juga. kali. Nggih. Mbah Mutarom, R Nggih. kali. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Slendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Lho, Enten enteng jenengan Cahya Kuntadi. sanes Cahya Kuntari. tadi tuh. Oh ngeling-eling jeneng Kowe iki ra jenengane abang le jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa geti komer ngono piye? komer. Lah kowe iki kancaku ya ora apal-apal. Aku ya nek R. Mosok Mas. Lho, Supri Komet. Mosok dagelan jenenge Supri Komet. Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kowe ya dongane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane nopo? Hari Ngono. jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi Dadi apa? dadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Iki ini takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? 4 5 8 papat tambah 5 24 Sik op. Sik akeh men to kuwi. Kowe iki ngomongmu ngladrak kowe iki guru lho, Iya, Met. iya, iya. Digugulan ditiru lho. pira 4 tambah 5 iki Iya, iya, songo. Kowe iya. Kok iso 24 iki lho. lho karo kancane dhewe Banyol iya. yo banyol ning aja maksa nemen-nemen to. aku ki mau ngetes awakmu ki fokus apa ora ngono lho Nek iki maksa iki. 4 tambah 5 ki wis 9 Songo. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17 Bener. angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dari siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju tentram dan juga rukun
pun. Lho ngono. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. Apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men yo met iki. Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki garing nyaur utang. Aja marang dhisik, 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Lah iki niku tujuannya jelas. Oh iya. Iya. Kan bahasa Inggrisnya 17 iki piro? 17. 17. Ayo. 17. 17 ini kan Inggris, Pak. Ah, lah iya bener kuwi Inggris. 7 Apa kuwi? 7 tuh. Harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas Nggih, awakmu. nggih. 7 se menika. Lho, ya kudu iso. Wangi. Lah mau jere abahe ngontek-entekane ya 70 kuwi kok. Mula aku gak Ketikane abahe ngoten to. Heeh. Mula aku awakmu kok ngarep sik Ndro aku. Iya. Aku gak patek lek ambek wonge aku. Sik wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Lho, kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Eyok iki rasane koyo piye lho. Lho nyapa? Ya ora apa-apa jane wonge ganteng ning hawane wis beda lho. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah, Waduh. niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi Nggih. piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Lah, Seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki wayak dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. Piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki Lah nek ora nek Mas Yoyo panjenenganipun sing asta, ora nek wayang, ora nek dalange. lho, lah bengi iki Iya. mau anggap kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Loh, Sik to. tak kira kok lek job nganti double, balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawab abot, tanggung jawab berat. Lah, Cara terangno. numpak bis iki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang Penting di. penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang hasilnya kok ndi? Ayo apa nyupir ngalor ngidul nek penumpang ngono. Oh, Terangno penting. Ndro, piye kuwi karepe iki? Penting iya lho, penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat iki apa. Sik omong angel ora karuan iki yo. Anane tak pegati modho. Golek sing murah. Payakan kok sing gelem Omongan. bakalimu aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Nyapa? Nyuwun sewu tanggung jawabe seorang dalang itu berat. Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo tebok dhewe. Dalang enteng gari teko terus oh ngono tek ya. Sik, rene Met, rene sik. Ah, megah. Aku gak Rene. melu ki. Wis, Kowe- kok wis mati uripem bengi ki kowe. Lah, wis Aku tau didoni dalang Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Nek pancen debok iki dalang ngendi to sing nggawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ana. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh, sampean lak gur limbukan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku kuwi wit jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Lah jenengan cerita ngoten lah napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Loh. Niki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk, Lah dalang jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti yo titip aku lho. Ora kan iso to. cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang? kowe ngawur lambemu lamblocok. Diselang tak turune ning kowe ya. Kowe aja Napa? ngawur lho Mas. Napa? Mas Yoyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora enek wayang, ora enek dalang arep melu sapa? Lho. Baru ngono, Mas. Lho. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini
Masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetep belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalang iki piye? Ora enek ya Mas, jenenge wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayang Bakul wayang mosok apa bakul nggawa sak dalange kaya ora to? Mesti ya bakul tok. Met, Komet. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono. Dereng. Iki pertunjukan bakul wayang. Oh, aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo. Nggih to, Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mik-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Kose to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik mikir gene. Ayo. Saiki ndagel lho. Aja dikek mik. wis, aku Mas Lendro aja dikek. Saiki salam karo para pelenggah. Terus. Lho, Weh. ngawur iki jilah iki kok mulih. Lah iki sing nggawa aku. Sing nggo Mas Yoyo. Heh. Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Komet. Kamendhi kula nuwun, nuwun sewu Mas Komet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngono ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Mak padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo ndodok njaluk ngapura ayo. Sikile sikile piye? Sing tengen. Sikile. Sikile. Aku nggo sikil Aja nyilih miku. Weh. Iki mike Mas Yoyo, sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku lho. Maksude sing ngarep sing ndi sing ngarep? Kurang mendak. Mendak lah. Mendak. Kurang mendak. Mendak meneh. Nah. Oh, kurang sopan mendak meneh. Nggih. Iki jane dagelan Paula. Aja nyepelke. Piye ngambil sing apik? Ayo. nyambut mikipun, Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Bareng disilih nyepelekke to. Weh matur guyon Pak. Sik ngene, Dalem, Mas. nuwun sewu Mas Lindro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lek piyayi budaya. Nggih. Nggih. Mesti rena ing penggalih Nggih. lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun Nggih. untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya. Nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur, syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati Nggih, Pak tindak wonten ing pepanggungan. nggih. Para lenggah setuju nggih para penonton? Nah, menika. Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran Sik, jengkar saking paling tumuju wonten ing Rungokke Mas Yoyo le ngendika iki lho kok Le nyarke nggih. zaman modern saiki iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Wis cara modern iki piye Cara carane? dangdut met dangdut. Nah, Berarti itu gaweanku apa? iso lah. Awas kowe. Aku biyen rung nang wayange dangdut. Nah. Bagian apa, Met? Kerek panggung ya. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiunto. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh Pak Bupati kata yo. Kok iyo iki lho, mbok kira biduan apa piye? Lah jare dangdut lah nek kulino artis kata yo. Dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Yo Mas yo. Nggih. Kakean niku. Siti. Siti ae. Baik saudaraku semuanya, Lah ngono lho. tak panggilin salah satu nomor satunya Madiun, so. Ada siapa dia? Jare kon sithik. Lah sithik iku yo kesithiken niku sedengan ngono lho Mas. Mari kita. Yo. Aja yo ngawur ya. Ngapunten lho Pak Bupati. Mohon izin Pak niki. Mboten apa golek dhuwit Pak. Iya. Yo duit sapa kok golek duit. Ya engko menawa kowe. Ayo. Yo. Engko Pak. Nggih.
Slendro Mas coba ya. Nah, ciri khas Kyai Madiun ya, panas-panas mlaku engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dados. Monggo Bapak Hariwur, Bapak Purnama Hadi. Monggo para penonton nembang sareng-sareng untuk hari jadi kabupaten kita yang tercinta. Ayo. Monggo Bapak Ibu. Panas-panas laku ranggo payu sandale diseret lamaane mentu Surabaya geger musingen Madiun Jakarta Masih panas ya mlaku ya Mas. Ya Dik. Penting guyub rukun. panas laku ora gowo payung sandale diseret lamaane mestu Surabaya geger mungsine Madiun Ciami dirukun tetap harmoni Madiun Ciamis janji rukun tetap harmonis. Sugeng dalu Mas Cahyo. Nggih, sugeng dalu Lan Bapak. sedaya masyarakat Madiun alhamdulillah sedaya sehat. Amin. Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalam kalian Pak Wakil Bupati. Siap, Pak. Insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik kagem masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Pramila dalem menika monggo kita sareng-sareng nderek mangayu bagya anggenipun pringgitan wonten ing alun-alun mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun ngaten nggih Pak ya. Amin. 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 Nggih. Niki kersanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Nggih. Napa jenengan nggih nembe Pak Wakil Bupati? Pak Bupati badhe nembang Negara Angin. Lho kok Nggih, siap Pak. caping gunung Bapak biasanya. Oh, capek. Nggih. Lah Bapak Bupati mboten anu nyekar rumiyin, Bapak Wagub nderek keparengipun kados pundi? Oh nggih. Nggih. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal liwat sene tangeluku semono hati-hati rinoso karo sorasaning driya
jero sak jagat raya kalingono ukir lan samudra ora ning aduh tadi ati selawase Idam Sari. Luar Niki adate menika caping gunung lho ya pembaruan lho. Gantos menika. niki nganu napa niku gending ingkang napa filosofipun kesetiaan. Idam Sari menika nggih, Pak. Nggih. Oh nggih, nggih, nggih. Dalam suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kalih kabupatenipun. Amin ya rabbal alamin. Priyantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken ngoten. Leres Pak Bupati niku. Pas. Terus insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun. Nggih.